lali di subscribe. Angkur Lombok. Balik nang Lajuli. Mlaku-mlaku wayah sore, ana wong wedok mlayu abang klambine. Diuber wong jare ngotel tempe bareng tak cekel dadak bojoku dhewe. Waduh duh. Aku cek isine. Terus bojoku tak gawa nang gedhokan, atiku mangkel tak slentikno jaran. Wong urip aja lali, barek Gusti kang Maha Kuwasa yo padha manembah. Cok dilakana alehna. Ayo sing tetep eling dulur sak tingkahku kita, ayo sing mituku uga percaya. Sing dijaluk ayo saling menyintai, sak padha padane saling manggur amate. Meningkatkan sikap tenggang rasa, ojo sampai lali nilai-nilai kemanusiaan, ayo dijunjung hati. Lan ojo lali barek kerukunan, memajukan pergaulan demi persatuan lan kesatuan. Mula wong urip duwenono rasa rela berkorban demi kepentingan nusa lan bangsa, iku dadi kewajiban. Mula kita kabeh nek duweni kekarepan, ojo kesusu menaikkan atau usahaan. Ayo padha musyawarah, diliputi semangat kekeluargaan, nek wis padha mufakat baru kita leksan anakan. Perbuatan-perbuatan sing luhur kudu
dikembangkan seneng nolong wong susah angkatku arah ojo nalika gotong royong duwenono rasa kekeluargaan memujudkan kemajuan merata adil makmur cek ndang ketuk arutan aku dhewe dolor gak gelem kari saben dina yo lari pagi tandas kupang terus nang gunung sari mandek no jalan Diponegoro aku nginep sewengi tepat turis toko luar negeri aku ngomong good morning my name is Kartili follow me because I have a lot of money you know this pabrik kulit belongs to me yo tak pikir dolor iku turis teko Inggris aku takon what you name is cewek guyang-guyu barek pringas-pringis dadak ngomong jenenge Tulkiem ponakane wadrake terus aku cak rumangsa kaisinan gak apa-apa cewek rada lumayan aku kae sedilu ya omong-omongan dadak cewek mlayu katut arek tambah segaran aku bengong terus dadi penasaran jam 3 bengi ana cewek klambine abang wong budal nang pasar dadak bakul janganan bareng tak kudo aku dikabyuk keranjang tak pikir-pikir kelaku aku yo gak tebak wong wis tuwek tingkahku kok tambah rusak aku terus eling jange nglumpukno sanak kurang rong dino aku kate nyunatno bapak anak balik nang ngarep maneh iki. Lah iya. Dasar awak pancen iya cek apese. Iya kota pandir. Tepak malam ya dina jamu awake timbang turu sore-sore dengke cewek ngideki cempe. Kari cewek tak pikir keturun man. Waktu iku cempene tepak klesetan kaidaan kate iyo kayal-kayal mbak-mbek mancal-mancal aku ditombol jepaplak
gak nyandak-nyandak lek gak tiba. Wong sing duwe dadake kok tolong-tolong. Akeh wong metu kabeh nggawa pentong, aku wedi atiku bingung kejegur egot keglondong-glondong. Kathik peteng watu iku gak ketok uwong. Aku wedi ndrosupno wite lompong, suwe-suwe aku keturun dikrikiti tikus ton. Kira-kira jam 1 bengi aku ngadep rasaku wis sepi, dadak ana sing ngonani. Aku mlayu nobrok bangatemi guyu sebab wis ngerti jare kako aku gak mari-mari dijak mlebu omah tanpa dipateni wong sing ngoper supaya gak ngerti. Terus aku yo ditakoni, tak critani aku dituturi, jalukku apa aku ditari, tak warah ngelak dadak aku disusoni. Yo painten ketiban cendela namung semanten kidungan. Aku keling. Nek aku ning negara kene iki duwe jabatan. Kok malah baleni barang lawas iki. Tapi kenang-kenangane kudu dibaleni. Suatu saat, wah. Suatu samit. Moro Tuhane sapari. Suatu saat awak iki ya kudu ngiling-iling barang sing wis. Aku iki duwe bojo cek ayune, kemanten anyar oleh 2 wulan. Duwe buruh arek teko pagi saji. Endro iki tandaan. Wong dadi bojange pate kok 3 dina rupane abane nduk batu sing gombol paikun. Ndro, Gusti ingkang minulya. Aku ki patih bener yang diundang Gusti. Nggih parih. Gusti patih parih. Gusti patih Kuping apa slebor? Elih Gusti. Ya apa kabare Wak Sureng? Kula bingung Gusti. Lah apa bingung? Nek kene iki lek kurang mangan-mangano. Nggih. Cukup ning kotakan. Asal nriman Gusti. Wis keduman apa? Sampun Potong meneh. kula biasane niku lek biasa Gusti metu kaitan niku gending jula-juli. Niki drobah pangkur lamba ya. Dudu pangkur lamba lho. Napa? Kok iso lamba kuwi dibasan kok lamba. Iki wong awakmu ya sering tandaan nek ngerti lek pangkur lamba. Niku lek dibasaken lomba jadi lamba. Oh, lek bahasa Inggrisnya rangkep. Kula eling Gusti. Eling apa le? Eling jamane kula seneng taipan biyen. Nek dinoyo goyangan. Nggih. Kabare ya bare. Trai. Nggih. Ah wong rupamu kanyen ya ngono. Wis aku kuatir, mangkane tak cakup tak dalane kepatian iki aja sampe ki mbaleni sing kaya ngono. Nggih. Kula sampun enten kepatihan niki mencakup pendamelan macem-macem Gusti. Kayata nyapu-nyapu, kayata pertamanan, kayata nyusoni kerek. Ora ngerti lek kowe iki herder. Wong kok nyusoni oh anu ngrumat iki. Ngrumat. Iki dolan wae. Nggih. Kerek iki mare perkara. Ya badhe kula dol dipunseneni kali Mustofa. Wis gampang tak runding Mustofa. Iya. Iki ngene kabare wis nyepake para panganan-panganan. Sampun, panganan sedaya sampun telas, Gus. Loh. Lah aku lak ora uman iki. Wis telas ora uman.
kangge ingkang wonten wingking sampun telas ingkang kangge panjenenganipun patih. Wah, kakean sampun siap. Kakean ingkang. Dipun ingkang wis disiapno. Ingkang Gusti sampun. Putri patih. Oh, Gusti Putri patih menika tesih adus. Loh, adus kok. Kula wau nginceng. Piye? Nginceng. Rene le. Nggih. Duh. Aduh. Patih kok pencilaan. Wong Gusti patih wedok kok. Maksud kula kersane mboten bedho. Aku dhewe gak kok berngijem. Gusti Putri. Putri Gusti. Aja diwalak-walik. Menika. Ngono Dipun wingi timbali kalih Gusti Patih. wingi di jare gak patih iso saiki ngomongnya akeh. Kadungaren awak Meniki. Indra. Nggih. Menit-menit Kok meniki dos pundi Gusti Putri? Menika. Menika. Dungaran kok prei. Nggih. Biasae jaipongan. Nggih. Nene, Sampun dipun nane, lereni. nane, pemborong Kupang Jaya. Dipun kangen leren kali safari. Gak, tapi wong kesenengane wong ki dhewe-dhewe. Pokok ngerti kewajiban. Nggih. Diajeng Wonten menapa Kang Mas? piye oleh menata kasur. Sampun dalem tisik Kang Mas. Lah Gusti, apa sing sih? ditakokaken kok mara kasur Gusti. Wong Lah panjenengan iya. badhe mepe. Iki ku tuku kasur tuku kasur anyar. Ora, Ndro. Sampai kasur lanang. Kasur iki anyar. Nggih Gusti. Tapi wingi ku kepancal. Terus suwek. Nggih. Kucing. Pancal kucing. Nggih Gusti. Kene dondoman Ndro, kok dadi tukang gender. Ya. Iki aku kok nyimpen ora enak. Wonten menapa to Kang Mas? Apa to rekaman iki digagalake? Lah Endra iki dadi buruh ya ora tau ngekek pandangan pendapat. Wis budal-budal tok ae. Kula sampun paring dawuh dhateng panjenengan Oh, Gusti. kliru. Aja paring ngaturi. Ngaturi. Wis sekolah. Priksa bila lepat anggen kula matur kula nyuwun sih agunging pangapunten. Awakmu kaya kidungan ngremo. Pringat-pringit dodono tumu sak genteng-genteng. Iku pari Andra. Nggih. Sapa kae? Lho. Gembrodok kados kali berantas. Gak kembrotok. Mlaku biasa. Nuwun sewu Gusti. Tumenggung. Inggih. Ngono pari gawe apa kok nganti nang kepatian? Lah menika ingkang menika sinten? Oh, buro. Motor menika. Oh, bero ta niku. Bro lek sing gak bayar ndukone. Oh, berang. Nggih. Buro, pembantu. Pembantu. Kenalke iki. Nggih. Sinten Kula panjenengan? pembantu. Panjenengan sinten? Indra Winala Kiba. Endra. Winala Keba. Inggih. Kula Sapari. Digoleki Temenggung. awakmu digoleki Jokerto. Eling ya. Gunarasa. Maksudnya napa? Sapari Temenggung Gunarasa. Guna rasane maksudnya napa? Guna niku digunakno. Rasa niku enak. Dadi nek digunakno ya penak. Biasane omonganmu lak ya ngono to, Ndra. Nggih Gusti. Enten Gusti. Iki kok miyak-miyak para barisan nang krawitan iki napa? Kula niku dipun utus kalih Gusti Ratu Muni Seketi. Terus? Kabule tindak ngriki ngaturi panjenengan. Terus? Sekalian dipun aturi tindak datang keraton. Wah, Wonten berarti wigatos. kenduran berarti Gusti. Mboten genduran, Napa Temenggung? bancaan. Wah, iku Duka kula mboten semerepet Gusti. dadi semrepet iki aku. Oh, mboten semerepet. Dadi aku ditimbali nang kraton. Inggih. Dina iki dikon sowan nang kraton. Nggih sak menika. Loh, Sak menika. wis Temenggung kok pating pecotot terus. Sak menika. Ini, Dro. Nggih, Gusti. Awakmu melu apa nang omah? Nun, Melu nang omah. kula nderek mawon. Nang Awit ngono. ngeten, kula njagi keselamatan panjenengan. Inggih. Mangke menawa panjenengan badhe dipun uda paripesa, kula badhe mendel Kok uda? Napa? Ya ora udah wong celonoan. Uda wong iki celonoan kok. Ruda. Oh nggih. Wah, Uda pariksa. ora Kudu niku jaran. ora tau gabungan karo Pak Sis kowe. Aku dhewe bingung kok. Wis diajeng Kados pundi Kang ning Mas? dalemae, ya. Lah menika nek napa-napa perlu nyarter mawon. Lah kowe nggawa apa? Ngojek niku. Temenggung kok ngojek iki. Nah, nek ngojek monggo ditumpaki tiyang tiga kados dateng petung rata, Gusti. Ndra. Dalem. Ngojek ditumpaki wong telu. Nggih. Lah aku tiba ndi? Aja melu. Lampune. Lampu. Gusti wonten ngajeng Endra wonten tengah-tengah. Nah. Kula panjenengan wonten wingkingipun Endra.
Lajeng Kula nyedot niki. Wah, Gusti Temenggung niki keren itu. Lho, goncengan sekawan mboten napa-napa ta? Lho Gusti Putih disetut dadine ya napa niku. Endra karo Temenggung kok padha ae. Wis ngene Endra aja eling-eling barang sing wis kependhem. Nggih. Perkara ngompreh wong telu biyen. Nggih. Iku urusan sik Sejarah. jeblok ya. Nggih. Wis diajeng karya ning kepatihan, aku tak tindak nang kraton. Ya. inggih nderekaken. Temenggung, Monggo, Endra, ayo melu. Oi. Wis karya sulamet. Nggih. Nggih, Gusti. Temenggung Kunadi. Nggih. Aku urung wungu isih lorek. Isih turu. Kok kowe wis tekan ning kraton apa kowe iku bakti karo aku tenan? Mboten ngaten tok, Gusti. Iya iya iya. Nggih kalih bakti. Bakti dhateng Gusti. Iya to. Nggih ngawula dhateng Gusti. Sebalike aku mentolo karo kowe. Lah kok apik temen. Maksudnya aku kudu ngrupeni lan keluarga. Ya, Kula sampean dadosaken napa, Gusti? lho kowe kan ya Temenggung uga. Padha wayang air. Ya kabeh wayang kabeh ya. Tapi kok dadono manuk. Manuk bakare gak sedeng ngono kok ceritane. Aja akeh sing mbrebuk. Nggih, Rene Gusti. aku ki ratu sing bujangan. Ya toh, ora duwe bojo, ora apa-apa. Ning gurung duwe jodoh. Kok kaset, Gusti? Iya tak kaset meh. Gusti menika umuripun pinten? Aku 58. Dadi rabi 6 tahun mungkin aku wis rematik. Pun kuates. Iya iya iya. Wonten kula. Kula nika sampun juluk Temenggung. Oh iya. Temenggung Kunadi Sop. Mandraguna. Oh. Tunggale Mandra Kedurus. Oh, mboten. Iya iya. Mandra Trika. Lah aku ratu Yohan. Oh, suarane serak. Oh. Ratu ra tau leren aku. Bengi ngelutus aku. Serak-serak basa. Iya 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 iya. Iki aku ngutus Temenggung sing siji jenenge sing Saripah Sapari tak utus tak kono kepatihan. Roh kepatihan. Dereng Gusti. Sandungi pulo. Nuwun Gusti. Sapa iki? Kula. Lah menika patene tasih teng Jabi. Jabi ku apa? Jawi. Oh, njaba. Sowan-sowan Gusti. Oh. Iya iya. Ngaturaken sungkem pangabekti konjuk sandhaping pepodo. Ora liwat puja pangestu tak tampani. Puja pangestu ku ya tampanono. Dadi pimpongan jenenge ya. Nggih kula tampi tangan kula kalih, kula petak wonten jojok. Dateng ritmo garu terus. Ya ya ya. Kula petak wonten jajan niku dal pundi ya? Jodoh ki jojo. Lah niki sowan kula teng kraton kok malah ditabuhi tung tak teng. Yo pancene wis kombinasi. Nggih. Awit yogane iki wis kabeh ku tenar. Kompak kabeh utang wong. Ngapa? Menika baturipun menika? Kula kalian batur kula. Oh, karo sapa? Oh, Endra. Aku Rocaike. Endri to, Endri. Gusti. Eh? Gusti. Gusti. Oh, tak kodhok kan dadano. Aja nyentak-nyentak. Kowe ora ngajeni karo aku sapa kuwi, Pateh? Niki pembantu. Oh, bulo to. Gusti. Abdi. Asmane sapa le? Kula Endrawina Kiba. Waduh bocah ganteng Nggih. kuning. Nggih. Oh bolote. Nggih. Gak tahu adus. Bolot. Iya iya iya. Kula ngaturaken sungkem pangableketeki. Iya. Bekti. Nggih. Bleketeki. Bekti. Bleketeki. Tak disiki Sampeyan disiki ya. ngomong Menawi wicanten diatur rumiyin. Kula Wes. ngaturaken sembah pangabekti. dibleki seladi. Wis seladi niku mak kula. Iya. Ya, Ya, derek saking ringking Gusti. Endra, saiki lumengsara tekan ing ngene Patih. Nggih. Saiki dar-daro. Iku mang Sinten kang tunggalme kok? iki Temenggung Kunadi. Saged kula tumbas. Loh, iki sering bon-bonan remo. Pun sanjangaken Gusti. Tapi gak duwe pakaian ngono. Wonten wigatos napa ngantos nimbali ingkang patih? Sapermu ning kraton kene ora liwat
Aku bakal njaluk tulung karo sliramu teh. Badhe ngeteraken ulem-ulem. Oh. Aku wis winginane. Iki karek 20 sapari sing durung. Tapi krungu kabar, ulum-ulume 150 sing teko mek loro. Duwe gawe tekor 6.000. Aja pringisan. Kula siapang sedaya. Priamun pun siap. Iya. Ya, pandung aku eri ya tampanono, muga-muga kowe kanthi wilujeng slamet. Terus wonten wigatos napa? Patih. Inggih. Aku lek dulu kawula cilik ning kraton kene kabeh sora uripe. Kenging menapa? Sebab becak kabeh. Oh, lha niku pendamelan. Iya. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Cuma penyakitnya tambah suwe tambah akeh. Esuk loro sore mati, sore loro pagi hari juga meninggal. Oh, menika keterak keblek. Keterak begeblok. Nah, ajeng wonten dawuh napa? Aku oleh wangsit mambeng iku. Nggih. Malah 2 piring. Niku pangsit. Oh iya. Heeh, wangsit. Nggih. Aku bisa nulung kawula cilik kabeh ning kudune kowe kudu nulung karo aku. Nggih. Golek jamu tengah ngalas utawa ning guwa sing maksude nang gunung Sremet apa? Nggih Sremet. Sremet. Gunung Sremet golek jenenge celeng sing sisik emas. Oh, nyambek, catane nyambek. Sanes. Apa? Semut sisik emas. Trenggiling. Oh, trenggiling sisik emas le. Sampean kok mencel-mencel. Ya, trenggiling sisik emas. Oh, ngaten. Ya. Lek pancen iku kinabulan kowe bakal oleh pahala ya. Saka sing gawe urip. Lajeng munggah pangkat. Munggah pangkat kowe lak patih. Nggih. Tak dadekno iso patih. Patek. Lah kok malah melorot. Ya dadi apa kena urusan pangkat nika kula manggaaken. Perjuanganmu dhisik. Kewajiban kula badhe kula ayahi. Menawi kula wangsul mboten beto trenggiling sisik emas dos pundi? Oh, lek perlu tak perjayani kowe. Aja bali-bali nang kraton lek ora nggawa sisik trenggiling emas. Ngaten. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Tak idoni, tak ideni ya. Tak ideni. Ratune kurang ajar. Wis malah ampe didoni. Ini ditonyo ratune. Ora. Tak ideni. Sliramu melu aku apa ning kraton kene? Kula tetep nderek bebedak nyekel trenggiling. Sisik emas. Enggak. Wis menggong. Nggih. Kakang Tumung Sapari. Monggo. Gusti Ratu. Iya. Kula nyuwun pamit. Sumingkira tak dongakne kaya banyu mili. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Mek situk. Pangestu mek situk. Lah ingkang kula suwun. Mugi-mugi kula ingkang kasil ingkang dados ingkang tugas. Walah, kuwate kowe engkang to. Temenggung. Oh, padha temenggung. Nggih. Wonten apa? Temenggung. Dalem. Rene aku iki ya wis kaya ngene pikir aku ora karo-karan. Nggih. Aku tak ngelipur atiku ning taman. Iya, Monggo kula derekaken. Nggih. Lho, jaga nggo apa? Nggo apa? Obor Gusti. Lah kula niki jagen wonten pundi? Jagen gelek ngomong ning nggone kraton iki jaga. Oh. Kalau paribasan mlebu kraton iki ora palirah teko aku. Balekke wae. Kudu ngerti tanda asmane utawa tapak astane Gusti Ratu Slamet Haryajaya Kusuma Mangun. Ngaten ta. Bae ngono mangune. Mangune bapak iso brek mangune. Mangun nggih. Ya, Maun ya. Ya. Piye kowe wis krungu to? Wis. Lah awak dhewe iki selaku blendung Temenggung iki kudu ngugemi perintah Gusti. Aku tak sare. Inggih. Bar sare aku wungu. Inggih. Bar wungu aku dahar. Sikatan pun lali sikat. Senajan ora sikatan ning kemungku grilok. Sapari. Nggih, monggo. Sampun kuatos. Ya jaga ya. Gong. Kowe jaga kulon aku tak jaga wetan ya. Ora dadi sitok ya kowe. Lho, ora ngono iki tugas awak dhewe. Bayaran iki nek kowe iki nyambut gawene sukses. Dundake. Wong jaga kudu betah melek. Nah, Kok durung oleh sumbangan gula kopi. lho kok sumbangan gula kopi wonten nggone kraton kene gula kopi sembarang wis cemepak. Oh, wis cemepak. Ning iso tuku. Waduh meneh. Ya ora ana pirang-pirang dina iki sepi. Sementara iki Hmm. genda-gendi kon sing turu aku seneng ae. Oh, ngono lah. Terus melek kon sing turu. ya ngono ya kena. Ya. Dadi salah sitok sing kejeh. Aku melek terus. Oh, kowe kok melek. Iya. Aku sing ya mari aku balik ngono.
Ya aku turu dhisik kowe sing jaga. Sak temene sing ngendu sapa iki? Ya yen iso yang ngemblek kabeh to. Iya, iya. Iya, iya. Ayo. Ayo. Jaga ning ngarep. Iya. Ayo. Nggih Gusti. Bot-bote ngabdi karo negara. Nggih. Wong nisor yen diutus wong dhuwur iki kudu sandika dawet. Lho, klentu. Sandika angsle. Patuh niku lho Gusti. Jauh. Lah nggih patuh. Iki wis munggah gunung mudhun gunung. Enten gunung 7 niki wau sing diliwati. Cuma aku gunung abang gak tau tepak. Sing abot kula munggah gunung kuning wau. Kon eling-eling nok sukun bali. Iki ngene awakmu aja bali-bali yen ora entuk trenggiling sing wulune emas. Wau enten trenggiling. Mlebu esuk ya. Wau enten trenggiling, tapi mboten ulu emas. Wulu apa? Wulu pecel. Iku jenenge trenggiling wis dipecel iki. Kok panganane iki mang gendinge apa to? Niki wae gending pesisiran Surabaya. Eling-eling aku sik dadi Joko Sambang. Kula nate gending niku singen nalika dadi Joko Tole. Iki lak Joko-Jokoan. Tapi mben iki gawe Joko Tarub. Gusti, kula ningali panjenengan saken Gusti. Lesu Napa mboten udang dibalik batu? Wah, aku ya krungu. Ucapan ngono kuwi tau krungu. Udang dibalik batu. Maksudnya napa niku? Ya takon karo Pak Guru. Ana maksud sing ora genah. Tapi wong ratu iki oleh dawuh oleh wangsit. Ratu iku mesti temen. Tapi lek ningali wangsit rong piring kaya mamang lho. Wangsit kok rong piring. Iku mau sing tepak meleset. Ratune gak genah kadang-kadang bener kadang-kadang menclek. Wis ngene ayo padha dilakoni sebab wong yen diutus ya iku lho. Wah. Rasane niki gitok kula kaya gulu. Iki sapa numpak sepeda motor? Oh alah anakku. Kok kaya cempe kecepit. Jane aku ngerti nak. Aku jane ngono eyangmu sendiri. Niki ten tengah alas kok enten swara bahasa Indonesia. Biyen iku kuliah iki. Kon lak Kartolo karo Endro. Inggih Mbak kok sumerep Mbak. Lho, mang lak wis kok kandhani. Cocok wau lak pun sepelan. Wah wong iki gak genah. Lah enten tengah alas salah napa Mbak sampean kok mboten wangsul? Ngene lho nak tolo. Jane aku iki wong kene didulu lan iso dulu. Sing artine aku iki ana swara gak ro rupa. Gak ana rupa. Ngerti ya maksude? Iki sing ana swara gak ana rupa iku radio. Kon gak ngerti dudu. Napa, Mbak? Kadang-kadang aku ya nyusup nduk wetenge wong. Berarti niki rempelon. Tuwek-tuwek kurang ajar. Artine napa, Mbak? Nggih. Aku ngerti tujuanmu kon mlaku sampai anjo kene. Nggih, kula diutus kare ratune, Mbak. Iya. Kengken madosi trenggiling sing wulune emas. Sing sak mestine kon iki duduk wong elek. Soale kon gak onteng-ontengan. Tibae sing elek dhewe. Aku ngerti sing kok golek iki trenggiling
Wulune emas, Mbah. Wulune emas. Nggih, napa enten, Mbah? Nek jane ngono, gak ono nak Kartolo Trenggiling sing wulune emas. Lah lek gak ono ya napa? Lah nek kon kepengin Trenggiling sing ono wulune emas. Nggih. Iki tanpa nono. Napa niki? Iki Trenggiling Terus? cuma duduk emas. Napa? Iki Trenggiling kayu biasa cuma isane wujud emas. Aturan dhewe ya apa isane kaya emas. Wah, sing enak disepuaken mawon. Awure ya dicet. Lah niki napa wonten Trenggiling wulu emas niki napa wonten apa mboten, Mbah? Ya gak ono. Jang dibalik. Iya bener kon, bareng bener kok getno ae, Ndro. Wah, lek ngono awakmu ki apa pas kita ya? Ro niku. Wis, ya aku mau iso ngekeki wasit sing kaya ngene iku. Wasit niku bal-balan, Mbah. Wasit sing ngatur bal-balan wasit. Oh, iku. Wangsit. Wangsit. Lah ya wangsit. Oh, sampean wasit niku. Oh, wong wangsit kok wasit. Wis aku tak balik. Niki Mbah sangu, Mbah. Gak usah piro sih? Piro? 200. 200 apa? 1000. Oh, nek ngono usah. Wis ya tak balik Nggih, Mbah, aku. ngaten pangestine kula suwun. Loh, wis. Hilang. Oh, nemplek lawang. Sampean tumona. Apa? Ana wong sedik moto duwiken. Bukan ana wong ngono ya butuh dhuwit, Ndro. Sangoni gelem ae. Ndro, nek kaya ngene aku curiga karo Gusti Ratu. Lek Trenggiling wulu emas iku gak ana dawuh mbak iki. Ayo saiki ya Trenggiling iki dicet. Ngerti apa enggak? Ngoten. Ditegesno ya apa karepe Ingkang Ratu. Temenggung Kunadi. Terus pundi Gusti? Kowe aja semelang lan aja wedi. Waduh mboten. Aku wis merentake si Temenggung Sapari njupuk bojone Patih Kartolo nang griyanya. Napa ngriyanyan? Ana daleme. Oh, Kowe ngertenono? terus pundi? Kartolo tak kongkon nang nggone Gunung Sremet ngupadi anane Trenggiling sisik emas. Samaring samar gawe ping gawe Gusti. Sakjane ora ana, kuwi mung pokal gaweku wae. Oh, ngaten. Ya to lek wis Kartolo iku nanggone guwa utawa alas, Nggih. tekaning pati bojone Randa sing duwe dak ana maneh liyane ngaku. Cocok Gusti. Nggih. Ratu Wicaksana dede kuwasa kok aku ki Gusti. Nuwun Gusti. Sapa iki? Kula Kang Rawuh. Wah, Kula Kang Rawuh. Kula basakaken piyambak. ya. Kok dibasakno wong ya gak ana kesuwen ya. Nggih. Ya. Tapi sampun dadosaken penggalih. Saderengipun kula ngatur kalepatan. Ya tak tampa ya. Putri Sing jenenge Rara Kastini. sampun kula beto ngriki. Heeh. Neng sampun kali dalu kula inepaken teng griyane bebek. Waduh. Gusti, niki Temenggung kurang atur. Lho, Sebab niki teng tengah wono kedah. Oh, mau nginep wae. kaya ndirasa welas kon. Ning gurung terjadi. Gurung Kula to. niku nek kali tiyang istri ngoten mboten krangsapen. Oh. Saestu Heeh. kepanggih tiyang ayu monyor-monyor kula nggih. Ora kebimbang. Mboten. Lek kepepet. Lah kirangan malih ning. Wah, kurang ajar kowe. Temenggung. Kok inepno pirang dina? Morong bengi. Pringisan guyu. Bocahe wis rene aja pringsen karo ratu. Sampun wonten Bocahe rok apa nganggo kulot? wonten jeding. Loh, kok kersane wis rumiyin. Oh iya to. Ning keraton. Kraton kok sikil gedhe bal tekaning wana ora oleh lho. Nggih. Nek ngono kon koset dhisik. Nggih. Hei Sapari, Dalem. kira duwe 100. Kowe bar gawe balekno 150. Nggih, kula betayatra 100. Sampun 1.200 repes mawon. Enten telu. Gawe napa? Pados silet. Kene terus brengosmu iku. Lho, Gusti, menika putrinipun. Bocah ayu, Dawuh Gusti. Rara Kastini. Inggih. Apa wis tenan-tenan kowe mantep madhep ning ngene kratone Gokmet? Dalem dereng mangertos Gusti. Saiki aja mbok pikir sing ora ana. Ya to senajan awakmu mikir tanpa guna. Delok, kowe ditinggal bojomu Patih Kartolo, tambah suwe tambah ayu ora tambah elek. Lah nggih kok dangu mboten wangsul bojo kula Gusti. Lho, samar gawe ping gaet. Kupu gandrung ning tengah ngalas lek pancen liwat jenenge Gunung Sremet dadi lan patine. Aja cacak manungsa. Kartolo ora tau jamu.
Liwat ae keseper kowe, ya. Dados Dadi lan patine bojo kula matri. saiki nyoder ngono. Mati ya. Oh Gusti. Wis. Kula nderek sinten Gusti? Ora ana wong siji liyane aku. Wis to ngero aku njaluk apa kowe? Apa njaluk tak entekno bandamu? Heh? Kula boten kagungan napa-napa Gusti. Oh, aku kok iso aku. Apa lagu nostalgia ngono? Apa 5 menit lagi? Boleh-boleh kan? Oh iya, aku cemburu. Boten Gusti, sedang-sedang saja. Balung pakai jumbo ayu kowe dentro lola lolo jalo apa tak ruti senajan gak duwe mane dodol klambi Gusti Ratu. Suwantenipun kok blender. Kek jaman wis kenal kowe tak cedheki dik mancal kowe arep budal enak dik tak awak Gusti Ratu. Terus pundi. bareng aku gandrung bakul blek numpuk dik. Suwantenipun sae Gusti Ratu. Yo ngene rong dina ngapalno aku. Ora duwe gending. Menika wau kok kados Hansip Baris. Kunadi, kowe ora usah nang kene tuku rokok kowe. Mediun. Lek gak enek nang nganjuk metu wadi. Yo. Nggih, Gusti. Yo. Wis semingkro. Piye kowe saiki? Gelem ora? Pundi to kersanipun Gusti Ratu menika? Kowe ora gelem? Boten ngertos. Kowe ora gelem? Lho. Dadak kowe ora gelem. Oh, merocut. Waduh, tak saut kena behane tok. Suan Gusti. Loh, tak wis padake kaya si Patih Kartolo. Nggih Gusti. Kanthi wilujeng slamet kanggo nurawone ngarsaku. Kaleng dipun utus kalian Gusti Ratu sakmenika sampun angsal damel. Endi? Lah niku trenggeling wulune Mas menika Gusti. Loh, kok mripate kerok? Wayar nih Gusti. Trenggeling ora genah. Niki ora apa-apa wong. asale mboten kero. Iya. Endro le nyekel kebadut. Miring. Motone keplotot Gusti. Iya. Wong jampi senajan rupane ngopo, pokoke mandi. Nggih, Gusti. Tak tampa Patih. Nah, ora weruh kok. Nggih sadurunge kowe tak palilae karo teko aku karo pangkatmu tak undake, kowe bakal tak omongi lho. Wonten menapa Gusti? Kowe mas ora ngibit to, Patih. Mboten nate tilem. Lho, Wonten apa? bojomu sapa jenenge? Roro Kastini. Nggih. Wah, dadak sawangane meneng kurang ajar. Wonten menapa? Aku ratu ora dihargani, ora diajeni, ora dihormati. Nyunyah karo aku. Artosipun apa? Lah dadak dekne lho tekane omahmu nanggone keraton. Nggih. Lawang kamarku gak tak buka dileboni atik sarungan tok ngono lho. Tak kurang ajar iku jenenge. Loh, Kang Garwang niku? Ini gandrong karo aku arep dipek gak apa rokok. Sampai garwa rokok aku moh aku. Dados ingkang tresna menika garwa kula. Iya dudu aku padahal kenal aku ku guru TK 6. Dadak kate ngrebut aku si Roro Kastini. Menika saestu. Tumindak ra bener lek gak perlu takokke karo iku jenenge Temenggung. Oh, kurang ajar dia. Wah, Temenggung sabari karo si Kunadi. Saiki Kartolo wis padha budal.
ngajar sing wedok perbuatan gak bener. Mboten urung dipejahi. Ayo padha ndeleng. Teng pundi Gusti? Yo nang nggone Kartolo kono kepatihan. Gak duwe kendaraan. Ayo gendong-gendongan. Urip kaya aku ngene iki oleh gak seneng ya apa? Aku saiki duwe mantu patih. Patih katik patih lu gendir. Lho kok kuliah aja kono. Anakku katik ya saiki wis nok nggone kono, rumangsaku uripe wis mapan. Aku wis melok seneng. Wong tuwek nek panjene duwe anak, katik saiki ketoke wis mapan. Aku dhewe melok seneng. Cuma pirang-pirang dina iki kok srodok gak enak atiku. Luwe-luwe biasae ora ketang saulan rong wulan sambang. Iki kok gak ono kabar kawusanane. Bapak. Lho, sapa iki? Lho, gak ngono kon iki apa? Nanggone wong tuwa gak sungkem kon kok malah nangis iki. Kok dhisik Pak aku ngomong ngenteni lerane gendeng. Ya ngono aja sampe jambur ya. Gak ngono kon nangis turut dalan niku apa? Iya Pak, aku ana perkara Pak. Oh, jangan dicekel polisi ta. Iya pola nyolong PT. Ngawur. Sampeyan niku kok teko polisi barang. Gak ngono kon kena perkara apa? Ngene lho Pak. Iya. Gusti Ratu ku kudu seneng ambek aku, Pak. Karepe jange ngrabi aku. Ratu ndi? Ratu ndi, Mang? Kok sampe lah gak ero ratu ku nek panjenengan kon iki wis duwe bojo. Ya ero, Pak. Lah pancene bojoku dibujuki. Dikongkon nanggone Gunung Sremet jarene goleki apa? Trenggeling sisik emas ngono lho, Pak. Tibake bojoku budal aku dirudo peksa, Pak. Oh, kon jange diprokodhok. Lah mangkane, Pak. Aku ditimbali nang kraton, Pak, teko kono dadak aku di ujet-ujet. Untung kon gak pretel. Gak ngono nih, mestine ratu iku lak yo ngerti nek kon iki ndek bojo. Ratu kok ana ratu sing colo bareng. Ya mestine ngerti, Pak. Tapi ya mbuh wong seneng ambek aku iku terus aku mlayu iki mau, Pak. Wah, ngasa nek kadek ana ratu gelem grabak ngono wis. Dadi ratu meneh wisan. Apa tibake, Pak? Iku ngono panjenengan wong gak patek bene. Sampeyan wani, Pak, ambek ratune? Sak piro sing ratune? Sak piro? Oh, nek kono cilik ya, Pak. Oh, cilik. Heeh. Tak gajekne glepung. Wani aku. Wani. Kupinge ombo. Kupinge ombo. Ombo cilik kupingku. Oh, ombo. Ombo kono, Pak. Wah, gak wani mbek ni. Mergo kalah tengen. Lah aku terus njaluk tolong sapa, Pak, nek sampean gak wani, Pak? Wis gak, wong aku elek-elek wong tuamu. Nek kon sampe ana kejadian sing kaya ngono aku kudu bertanggung jawab. Nah, nek gak tanggung jawab kok kane ngoyo. Saiki go ndi ratune? Sampeyan iku metenteng temen ta? Lho, metenteng tapi suwe-suwe kempes. Sampeyan niku Pak. Lah iki bojoku gak ngerti, Pak. Nek aku dirudo peksa mbek ratune. Oh, gak ngerti. Gak ngerti. Ya apa nek ngongkon ndang sikon goleki. Lah sampeyan gak ero, Pak, nggone Gunung Sremet iku. Gunung Sremet. Nek Sremet gak ero, nek Sremet terus. Iku wong mules, Pak. Kok kon niku lho. Sabar Gusti. Sabar Gusti. Ya aku ngerti. Sabar Gusti. Duh, maratuwa kula ngaturaken kelepatan. Ngomong apa aku? Sampai niku lho diaturi lepet. Oh, ya kan gawe nang guri kono. Oh, jane iki cara Jawane kasarane njaluk sepuro. Nggih, kula nyuwun pangapunten menawi wonten Oh, kelepatan kula. sungkem. Sungkem kula konjuk. Ya gak apa-apa, njaluk sungkem saiki gak apa-apa. Surya aja wis gak usah. Sampeyan madhep teng kula ta, Pak? Lah rumah sama aku madhep nang ndukur lak bapak pocong aku. Niki sinten? Iki maratuaku. Omong ngono. Anake ayu. Apa? Bapake kok Semar. Semar tapi lak jek gagah aku.
Wong kok dilokno kaya Semar. Iku sapa? Pembantu kula. Kula buruwe. Oh, boro. Lha to sing ngedusi anak sampean kula. Lah apa anakku kok dusi iku? Niku nyepak-nyepakaken niku lho, Pak. Oh, nek nyepaki oleh, tapi aja kon dusi. Nggih. Kon nek katik ngedusi gak kenekan kon. Wong ngedusi kere ya kok gawa. Ya kebacut, Pak. Masa sampai kerek Kerike niku sing tresno kali kula ngoten lho. Untung kok kerek kece. Tadi kok gawa ndelereng ae. Gak ngono. Iki apa bojomu moro-moro nangis? Ngeten, Pak. Iya. Kula wonten kepatan nyun pangapunten. Kula badhe wonten urusan kali bojo kula. Iya, iya. Nggih, nek wonten kekasaran kula nyun pangapunten. Heeh. Diajeng. Nggih, Kang Mas. Terus karepmu piye? Tak tinggal diutus karo Gusti Ratu malah awakmu menyang kraton kok kudu seneng karo ratu ini. Terus karepmu ya apa, Oh, Kang Mas. Menika lepat, Kang Mas. Sanes kula ingkang remen ning Gusti Ratu piyambak ingkang rudha peksa kelan kula, Kang Mas. Apa bener? Inggih saestu, Kang Mas. Wis omonganmu ora tak percaya, Mang. Lho. Gak ngono. Kon kok loro ngantem anakku. Salahe apa? Sing ngantem sinten wong bokongku dhewe lho. Aku jane ya wis seru tapi tak gawe ngono. Sampean kudu eling udang di balik batu. Oh ngono ta? Nggih. Tapi gak percaya. Apa sebabe adoh teko kepatihan nganti kraton. Yen pancene gak karepane bojoku seneng karo ratine. Wis to. Ora mungkin. Kok ora mungkin, ora mungkin. Ora mungkin ya ora mungkin. Saestu panjenengan tindak dateng Gunung Sremet menika kula dirudha peksa kelan Gusti Ratu, Kang Mas. Wis ora percaya. Lho, Kang. Nah blek bokong meneh. Wis ngene. Aku iki izin. Yen bojone patih nganti nglamak kepengin dirabi ratu izin, berarti wong wedok ora ngajeni wong lanang. Kowe bakal tak percayani. Lho. Terus pundi to, Kang Mas? Aku tega karo kowe. Kula mboten lepat saestu kok, Kang Mas. Kudu mati sebab kowe isin-isin aku, Pak ya apa Pak mati ya, Pak? Lho wong jenenge anak nek kon dipateni aku ya gak mentolo. Ngono lho, pengarane anak. Cok sepuro entah wong ngono teh. Pak, jangan kok teh cok ya napa iki? Kan gak ono eleke wong kon iki mantuku luwih tuwa aku. Wis saiki ngene. Wekasmu apa? Ndudukno kebeneranmu. Nek awakmu bersih utawa ora? Didono nak. Saestu panjenengan badhe merjayani kula, Kang Mas. Heeh. Inggih, saderenge kula pejah, Kang Mas. Kula badhe pasang diri. Apa? Menika wonten toya. Heeh. Ono Kula mboten mentala ndelok Banyak. bapak niku. Sampeyan nek kajenge mati mboten perlu ten Wonogiri, Gusti. Ono Wonten diri. diri ku Solo, Ndra. Pasang diri. pasang diri, pasang tenger ngono lho. Terus Bapak sampean kok jangan ten mburi kula asuwe, Mas. Jandra, wis jange kelangan aku. Aja diploro bapakku. wis pasang girine piye? Menika wonten toya, Kang Mas. Banyu putih. Inggih. Terus Campurono dawet. Pak, Apa? jenengan iki gak tanggung jawab malah ngurusi. Sampeyan titeni lek anak sampeyan iki memang wong sing bersih, Iya. enten tengerane. Tak tengerane nak. Yo, Pak. Banyu putih iki Tak seksenane. Saman saksene nek banyu iki pote iki dadi butak. Ateges aku salah nglakoni serong, Pak. tapi lek Iso. tetep putih Nek banyu iki tetep bening putih, berarti aku bener, Pak, tumindak. mati mereka aku lho. Lho, kon kok gak iso nangis aku. Saknono nek awakku. Lho, Endro, Nggih, Gusti. Endro. Nggih, Gusti. Duh, ketiwasan, Bro. Dadilan pagi ini. Sak marine garwaku tak percayani. Tak delok banyu kok tetep bening. Ateges iki pokal gawene Gusti Ratu. Kula lak pun ngomong balak-balik. Udang dibalik batu. Iki kisah sing kok udang dibalik batu terus. Nah, Pak, kula ngaturaken kelepatan. Ateges bojo kula niki teman-teman mboten tresno karo Gusti Ratu. Sing kurang ajar niki Ratu. Pak, sampai nuripaken malih bojo kula, Pak. panjenengan menungso gak luput teko salah. Terus sampai ningu seketi. Kok seketi apa? Panjenengan aku elek titik duwe cekelan. Kenapa? Mbokmu cuma wis mati. Ngene. Sampai nurut aku, Iya, Mas. Nggih. elek-elek aku iki duwe cekelan. Nggih. Katik bojomu iku ya gurung wis dine mati cek sak jabane pasti. Mboten kenging pusaka kesababan sampun pecah. Kesabapan. Kesabapan. Wong aku kesabapan katut lelep ngene. Ya nak, kasini. Kon durung wayahe mati, Nak. Urip.
Kok kaya wong obat. Uripe kaya wong obat. Grutuk. Apa iku mau abane, Pak? Arek pelayon. Siajeng. Kang Mas iki kados pundi, Kang? Nyoto-nyoto lek sliramu iki tresno karo aku. Dadi sing gawe pokal gawe Gusti Ratu. Nggih saestu, Kang Mas. Wis ngene aja kesuwen. Endro. Nggih. Kanjeng Papa. Halo Papa iki soe sirahe botak iki. Nyicik niku nyicik. Pun pangestu panjenengan kula suwun, kula tak teng kraton. Kula abrak-abrike Prabu Slamet. Iya, Nak. Wah niki kriwikan grojokan cilik gawetane gedhe sing mburi. Nggih. Kriwikan grojokan suwe dadi dam. Ya toh. Kula nyumpetno mboten sekecok. Bareng aku ndelok si Kartolo mlayu nguber sing wedok dadak ning omahe ora ning. Lho, Kan dikek torop wabe lambung. Dadi wong bowo gak ketok belas men. Oh, Yo. lah saiki lek pancene si Kartolo kaya ngono ya ben golek bocah putri sing ayu. Jodoke karo aku. Kowe njaluk apa keturutan, Ri? nek Kartolo mboten trimakaken dos pundi? Yo halah enteng. Suwe mijet wae ranti. Ora ranti kon. Berarti mumpun dipegat sing lanang. Ah, iya bener. Inggih. Ranti ngrandekan. Kudune samburi. Ranti mo Gusti. Ya. Dadi ora kesuwen karo Kartolo wong pate aku duwe panguwasa ratu kok. Oh nggih. Abang-abang ijo-ijo. Lho, sapa iki? Para tumunggung kabeh. Aja wedi. Yen critane kowe iki mbelani wong bener aja wedi. Wong salah aja dibelani. Iya. Tak jabel basaku. Oh jabren gak apa-apa basae. Pepen. Kono situ edang mikir. Kono digone ku nadi kok. Mriki Gusti. Kok apik kelakuanmu. Ket dene apik. Nek ngono gawe pokal gawe kongkon munggah nang Gunung Sremet golek trenggiling sing sisik emas. Jelasine wulu emas iku ora ono. Dawuh Mbah sing menehi wisik karo aku. Gak ono iku pokal gawemu. Mbahmu iku gosip kok. Goroh tok isine iku. Aja kontol dionokno dandang dionokno Blekok. Yes pokok dianakno apa pokoke muni. Kate lapo sipate kowe? Ratu, Sakjake kok metiti kowe. awakmu kudu nyontoni sing bener. Loh, tak contoni. Dadi wong ku jok nyontoni sing salah. Lek ratune salah, sing nisor melok salah. Ya jelas toh. Jelase kowe kepengin ngrebut bojoku. Loh, dadi wis tumomo kaya ngono. Baru ngerti kowe. Lek bojomu arep tak pek bojo, Oleh apa ora? Wis ngene, yen iso nglangkai Kaya wong ketegek. Langkai apa? Ngomong kowe. nglangkai tretek. Urung dibangun kok. Langkai balung iki lho. Balung-balung. Gembung. Nglangkai bangkene patih, iso awakmu rabi bojoku. Lah ngelangkai liyane akeh kok ngelangkai bake ambune ra enak kok. Ayo, wani mbak aku. Apamu sing tak wedeni? Mateni kowe. Hei, ayo, woi. Ayo. Iku perang cara apa sih menurut? Ayo. Kok koyo ketok kayu modelnya? Ratu. Ayo bukan dadamu. Loh, pateni kan. Durung. Durung mancep. Wis keri tekan kon iku lho. Oh, kok iso. Sampeyan pecah Gusti. Iya, mati ya. Nek sampean pecah kula tak war-war. Iki mang sing mburi aku rada bingung aku. Iya, enggak. Soale kan skenarione gak cocok. Ono wong adek-adek kok. Ceritane mati ku mau bisa. Ono wong adek-adek kok. Adek-adek. Loh, kan iki apa sih? Napa, Pak? Nak dina iki aku enggak ada damel iku. Oh, gak ngerti apa. Kan iki lali ta? Loh, sampean iki Amin. Iya. Loh, dina niki kok nggo kene iki apa sih kelumpuan? lho tarawih napa? Lho ngene bawa tabuhane bak. Pon kena tamu ta? Wis. Lho iya. Lagi krawintane sing mlumpuk mriki. Lho kok dae krono kok mbek auto. Lho iya. Ayo ceritane dereng dadi ya, Pak. Ceritane durung dadi sing keliru. Aku kok kono ae. Lho, Wis jam piro iki? waduh iya. Jam 11:30 ya. Kowe iki apa sih? Kok kono para esuk malian ri kawur kon niku. Lho adol iki. Sing gitu ndak. Nggih, wong ceritane dereng dadi tugel mawon nggih. Lho, Separuh. ya sembarang kok sakit-sakit wis. Iya, sampean dingek. Lho, aku tak gelem dingin nek gawe bareng kon. Bareng. Iya. Selamat Apa? Pak Bari, Heeh. Punadi, Sapari. Mas Hendro, kabeh krawitane. Iya.
Saiki trek iku bane mbledos rek. Lah terus gamelane? Enake, gamelan wis nduk kono iso. Iya, gamelane. Sing duwe gawe kono nduk ngarep awake nduk mburi. Nah. Ayo maraton. Wah.